Anak lupa di lawan rontek. Wah. Ini buat jos tenan. Ki sampai tekan lor, tembus Gunung Kulon. Poh. Ya iki gun watu iki kan anu kan. Sampai tembus Kulon. Poh iki gede iki. Napa? Niki lawet ninggal. Napa ne? Niki lho kok kaya ngrung wayat-wayat wageng niku. Napa enten gua ne? Niku kok jewer kok. Lho niku. Niku. Senas. Kok wateng nggih. Amit. Wis kaya-kaya den dilengkap kabeh. Ngene yange anu nggih. Ketawis nggih. Pondasine terus niki nggih. Bikak ngeten. Mandap. Enak apa mandap? Mantasnya mandap. Ini sumber penguripan. Kuil sumber penguripan. Oh. Wah, gipun wis dua wara kunangan wong. Wah, iki ciloro turu papan lah niki kan. Oh nggih. Wah, niki pun panjang niki. Pir. Ketara jalan. Halo, Prase. Pir. Jalan iki, Kang. Loh. Iki menek dine wae. Jos iki. Yo. Wes lebone anu sak ngarep, Gus. Amit. Sing ana anak anu ne. Sing iki lho. Lagu ya. Karo anu ne lek lho. Repote. Gantong. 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 Napa kok malah dingklok? Jadi dingklok kok ben ketok. Lho. Turune. Ono. Wah, iki rotan iki. Rotan anggap saja tebu. Wah. Ayo le, ra kuat le. Watu-watu. Wah, ageng-ageng nggih. Oh. Nggih. Iki krek golek. Dino bare nene jane. Nggih. Kuatah lho niki ageng-ageng tuwek-tuweke. Nggih. Iki. Damel jaga teng pos. Ana dalane. Mau sapi mandep napa? Aduh. Yo kuwi bener. Wite pakel. Wite pakel. Oke. Kuwi. Wite pakel. Oye. Oye. Dulu. Ban delesep kok ilang bocah masa wis tekan kono. Tas menggot tok wis. Oh alah, bocah. Lah nggih, sat-sat. Wah. Malah penak lewat kene iki dalane.
Dan lagi. Mboten kan asal kidule gede yang ini gede. Lemalah ngecon iki lho. Nggih. Lah nggih. Nanti wi dalan iki. Ayo, kok ngepang. Men? Mriko. Oh, nggih. Lho kok medun? Aduh ya Allah. Pelacat. Oh, ini ki. Tirto Agung. Dan banyune. Hah? Ndi? Nek banyune. Ngisor no. Ngisor no. Mangga. Heh? Ngisor. Yo, mbah. Oh, manis. Good.